Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian ilmu tasawuf menggunakan kitab Risalatul Mu'awana yang ditulis oleh Fadilatul Syekh As-Sayyid Syarif Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad Al-Husaini. Kita lanjutkan. Kita sudah berada di halaman 29. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka lan wadiyo siro antal ana ing yen tong laknati sira musliman ing wong muslim au behimatan utawa hewan ternak, laknati hewan ternak ya kena wa khad au khadiman utawa pembantu au syakhsan utawa seseorang bi ainihi kelan zate syakhsan bahkan wa ingkana senajan ana sapa syakhson bi ainihi iku kafiron wong kafir. Soale wong kafir kan iso mlebu Islam. Artinya tobat mlebu Islam. Gawat laknatmu ya. Iso bali ning ngene wong sing laknati. Illa in tahaqqaqta kecuali lamun nyatake sapa sira anahu saktune kafir mau iku mata mati sapa kafir alal kufri ing atase kufur kafir auna wa abi jahlin kaya dene Fir'aun lan Abu Jahal. Kecuali kalau kamu sudah ngerti kaya Fir'aun Abu Jahal itu kan matinya dalam keadaan kufur. Itu baru boleh dilaknati. Au alimta utawa ngerti sapa sira anna rahmatullah saat ini rahmati Allah iku la tanalu ora bakal mencakup apa rahmatullah hu ing kafir mau bihalin dengan kondisi apapun ka iblisa kaya dene iblis boleh melanati iblis boleh melanati orang yang sudah diyakini mati dalam keadaan kufur. Kenapa? Apa tuh bahayanya laknat kok kita tidak boleh melaknati seseorang tertentu? Karena kita tidak tahu akhir hayatnya itu kayak ngapa dia. Kalau akhir hayatnya ternyata dia husnul khotimah, dia tobat jadi orang baik, bahkan jadi waliullah mungkin aja tuh. Masalah penjahat jadi waliullah. Kalau ternyata seperti itu kan gawat. Laknat itu justru bisa menghantam orang yang melakukan pelaknatan itu sendiri. Nah katus niku wa'alam lan ngerti ya sobat siro. Nah ini alasannya anna laknata yang satu ini laknat iku idha kharajat nalikana bismutu apa laknat minal abdi sanging hamba tas'adu mongko munggah monopo laknat nahwas sama yang arah langit. Tapi di langit laknat itu tidak diterima. Patuh laku mongko nuli ditutup apa asama dunaha. Patuh laku mongko ditutup dunaha sak ngisore laknat mau apa abu-abu pintu-pintu langit ditutup padahal. Akhirnya laknat turun lagi ke bumi. Sumatan zilu nuli temurun apa laknat ilal ardi maring bumi. Bah ning bumi juga ditutup lagi. Patuh laku moko ditutup dunaha ana ing sore laknahmu. Apa al ardu ma. Summa taji'u nuli nekani ngono apa laknah. Ilal mal'uni maring wong sing dilaknati. Fa iwajadat moko lamun nemoni apa laknah. Fihi indal mal'un masahon ing jalan masuk
sesuatu yang memudahkan untuk masuk. Misalnya dia memang benar-benar akan mati dalam keadaan kufur, tidak tobat sampai mati misalnya. Maka laknat itu bisa masuk ke orang itu. Tapi ketahui, lah kalau ternyata laknat itu diberitahu oleh Allah lewat malaikatnya, iki kok bakal tobat, laknat balik, ngantem wong sing laknati. Wa illa lamun ora wajadat bihi masaghon raja'at mongko bali apa laknat ala qailiha ing atase wong sing ngomongke laknat. Wis pokoke aja seneng laknati wong ngoten iki. Wa alaika lan tepono sapa sira. Bita'alufi kelawan gawe seneng baina qulubil mukminin ing dalam antarané ati-atine wong mukmin. Maka ini beda karo kondisi sekarang ini, percekcokan sampai pertempuran antara sesama muslim ya. Summa taji'u nuri wa tahbibi ba'din lan gawe seneng sebagian sapa al-mukminin ila ba'din maring sebagian yang lain. Jadi justru kamu menjadi juru damai kalau ada sesama muslim kepingine tempur wae. Bi izharil mahasin kan ngetokake kebaikan-kebaikane. Wasatril qobaih lan nutupi cacat-cacate. Wa alaika lan tepono sapa sira bi islahi dzati bainihim lawan damekake persengketaane al-mukminin. Fa inna lil islahi krono sak temen iku keduwe perdamaian damekake mau. Apa fadlan keutamaan yazidu kang munjuli apa fadlan. Ala fadlin nafli ngatasé keutamaane salat sunnah. Minas salati sang salat. Wa siyamilan poso. Ana wong nak perlu ora tau poso salat sunnah, ora tau salat sunnah ngene. Sing dilakukan mesti wajib-wajib tok. Tapi suka mendamaikan sesama orang beriman, ganjarannya ora kalah karo wong sing ahli salat sing sunah salat sunah waki poso sunah yaki ngoten ya. Wala siyam lan apa meneh bainal walidi antaraning wong tuwa. Oh iki kok walid kabeh. Bainal walidi antaraning wong tuwa wa waladihi orang wawu, orang walib. Badane wawu orang nggo alif. Wa waladihi. Wa waladihi, aja wa walidihi. Lan anake al walid. Wal qoribi lan wong sing cedhak kerabat. Wa qorobati lan kerabate al qorib. Wala ngendikan sapa Allah taala innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhwaikum. Angin pesenil dari orang-orang yang beriman iku ikhwatun dadi pira-pira saudara kaya dini saudara-saudara. Fa aslihu moko padha ndamekno sapa sira kabeh baina akhwaikum di antara dua saudara kalian. Wa iya kalan medhiya sira. Iki mungkin waifsat nih. Waifsat kurang hamzah nih. Waifsati wah ini gilo. Wa iya kalam dia sopo sira waifsada zatil baini. Serta nih apa to lotolan nih kena. Lan gawe rusak. Gawe parah. Wong sing lagi sengketa, ono wong sengketa mbok gawe luweh parah sengketane. Binami mati kelawan adu-adu. Wal ribati lan ngrasani
malah mbok tambahi kaya dene mamane ana wis padha murupe mbok soki bensin bensisan kobong wonten niku mboten kenging banahi malan sepadane nami mahlan ghibah mimma nyatane saing tindakan yujibu kang nimbulake apa ma atanapura ing saling menjauh watadabur lan saling ngungkuri semakin jauh semakin jauh fa inna zalika krana saatune ifsad mau dengan nami mahribahmu iku azimun perkara gedhe indallahi ta'ala mugi Allah ta'ala wa nami matu utawi adu-adu iku antang pula yang to mindah sapa sira kalama insan ing omongane seseorang li insanin maring seseorang yang lain adu domba namanya taklak sidu hale nuju sapa sira bidzalika kelan tangkula mau dipindahkan kene diceritakno kono-kono diceritakno kene fasad dan ing kerusakan bainahuma antara insan karo insan mau. Wa qala ngendikan sepunjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu ora bakal mlebu al jannata ing swarga sapa namamun wong sing tukang adu-adu wa qala ngendikan sepunjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abghadukum utawi paling dibencine kalian ilallah ta'ala maring Allah ta'ala atau mungguhe Allah ta'ala ila bimana inda iku al-musya'un wong sing akeh mlaku-mlakune bargene mrono-mrono mrene bainal ahibbati antarane pira-pira kekasih binami mati kelawan adu-adu bar kok kene mrono kok omongane kono pindhake mrene kene mrono pindhake al-mufarriqun kang misahake bainal ikhwan sebenarnya akhwani antara wong dua orang bersaudara jadi adu domba mau wal ghibatu lan ngerasa wal ghibatu utawi ngerasa nih iya iya ghibah iku antar kuro yang tau nyebut sopo siro insanan yang seseorang bi ghibati dalam lungane insan bima kelawan sebutan lawan sesuatu ucapan yakrohu kang ora seneng sapa insan hu ing ma laukana ora wau ora wau iki laukana lamun ana sapa insan iku hadiron hadir jadi ana wong tidak di hadapanmu terus kamu ceritake tentang keadaane wong kuwi mau sing momo wong kuwi kuwi hadir mesti rasem asem kudu omongke kaya ngono lha nek kira-kira dikne hadir seneng ya ora apa-apa jenenge ora ora ngrasani lah tujuane apa ghibah iku biasane ghibah iku sebetulnya menilai kurang orang yang dirasani dan biasanya yang riba itu memiliki sifat sedikit banyak sifat sombong takabur dia merasa lebih dari orang yang dirasani ngoten omongane wong rasani si fulan begini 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 di hadapan orang lain sehingga dia ingin orang lain itu tidak menghargai fulan tadi. Orang itu menjadi tidak, jadi mengurangi
nilai bulan itu. Tujuannya untuk ben wong-wong do ora patek seneng karo bulan. Nah, ngoten niku termasuk riba sing muharramah sing diharamke. Mula kadang-kadang lebih baik diam daripada ngomong sing malah ngrasani ngoten niku. Tangkis menganggap kurang orang lain. Nah, biasanya itu muncul kesenangan hobi untuk tangkis semua ketika dirinya merasa lebih hebat dari orang lain. Lalu ku rata-rata tiang kan gadah kau tersengatan enak orai sonjogo lebih baik diam. Wasawaun lan iku podo hasola utayen to hasil opo atabimu mahamke oleh ngerasani mau binutki kelawan ucapan. Meskipun ada kalanya mengurangi nilai kehormatan orang lain itu dalam ngerasani tadi itu dengan ucapan. Loh, ono ngerasani sing nganggo orang ucapan, ono nganggo isyarah. Ini misalnya. Jempolnya dia kayak mengisor. Mamane kamu ngerasani, walah si fulan tuh baru ini karo apa mecucu. Iku ngerasani, aku ora ngomong, yo ngerasani bisa berbentuk omongan, berbentuk isyarah. Ambil kitabah utawa tulisan. Tidak ngomong, tidak isyarah, tapi nulis padha mawon. Wapa lan ngendikan saka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullul muslimi utai sekabane wong muslim alal muslimi ngatasi muslim yang lain. Iku haramun haram apa damuhu getiye muslim. Wa maluhu lan bondone muslim. Wa irduhu lan kehormatane muslim. Wapa lan ngendikan saka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ghibatu utai ngerasani dosane kuwi. Iku asyadu luweh nemen minaz zina sing zina. Maksudnya ana wong zina umpetan. Zina iku ora dosa gedhe to. Wong sampe dikatakan dalam sebuah hadis meskipun sanate kurang kuat, wong sing zina sepisan kuwi ganjaran taate selama 40 tahun hangus. Didilit, ilang. 40 tahun jempalian kamu ibadah mubazir kabeh. Gak ono ganjarane. Terhapus oleh sekali saja berzina. Koyo ngono gedene dosa zina. Ya minal kabair. Karo ngrasani iki isih gedhe dosa ngrasani. Apa meneh lek ngrasani di hadapan orang banyak. Aku saiki mumpung mbok rasani ternyata waliullah piye. Berbahaya gitu. Nyebar wong dadi benci kabeh karo kekasih Allah. Wah, kamu ra yo dalam posisi yo banget bahayane. Soalnya tobatane kan angel nek sakdurunge nyebar ngono, pile nobati. Zina senajan dosane gedene ngono, bere tobat. Ilang dosane. Tobatan nasuha tenan. Ora bakal dibaleni meneh ampune ngono. Nah, itu bisa hilang. Lah bareng sing ngrasani piye lek narik kembali. Wis kadung nyebar ning ribuan orang misalnya. Wa auhalan paring wahyu sapa Allah Allah ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam. Man utawi sapane wong kumata. Lamun mati sapa man taiban hale tobat. Minal ghibati saking ngrasani. Ana wong asale senengane ngrasani terus tobat. Nah, tobaté padha angel to, narik kembali kan angel, tapi dia sudah berusaha lah menarik kembali ucapane. Mamane dina saling nyek-nyek wong kuwi terus sekarang dipuji misalnya. Ngono wae kuwi to, besok mlebu swargane paling keri. Soalnya barangkali masih ada orang-orang yang nariko dia narik kembali
belum tahu kalau dia narik kembali. Bahwa menggautai man iku akhiru man, paling keri-kerine wong. Yadkhulu kang bakal mlebu sapa man al jannata ing swarga. Waro si tobati tenan iki. Paling kempret dhewe mlebu ing swarga. Lah saiki nek ana wong sing ngrasani tapi ora barbar. Ora tobat-tobat. Wa man utai sapane wong mata lamun mati sapa man. Musirran hale ngajekake alih yang atas riba malah kalau itu di hobi disek orang wedok sering dikritisi orang gerpetan mesti karo ngerasani dino itu ngerasani A besok gerpetan besok ngerasani B C D E F G terus jadi sebulan bisa ngerasani orang tolong puluh tapi disek ya saya kira patek usum orang petan jadi malah ape. Ora pancen ana wong ngrasani. Lah saiki malah sing repot malah kadang-kadang sing do seneng jagungan ngobrol ngono kuwi. Ora lanang ora wedok sing senengane ngobrol. Kuwi ngawatirke. Ngobrol iku kakehan omong, kentekan bahan, akhire malah ngrasani, gitu. Mula timbangane ngobrol dibatasi, ngomongnya ngobrol sampai kancane, ah, itu wis berapa jam ngobrolnya, stop dulu ya, saya mau belajar atau saya mau istirahat, gitu. Senajan kamu dung-dungnya urung ngantuk, gayane ngantuk, aku serodok ngantuk, gitu. Serodok. Caranya ngoten, jadi dihentikan, atau dijablas, gitu. Bahwa mongko teman, mongso mati dalam keadaan terus nekat ora gelem tobat sangka hobi ngrasani iku awwaluman kawitane wong ya dkhulu kang mlebu sapa man annara ing neraka. Justru sebaliknya kalau dia seneng ngrasani ora barbar iku mlebu nerakane paling awal. Wa iya kalan wedya sapa sira wa dzulma lan kezaliman berbuat dolim. Berbuat dolim itu piye? Ya meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Itu dolim. Fa innahu krono satune dolim iku zulumatun. Besok dadi piro-piro, dirubah dari piro-piro peteng. Peteng dedet, piro-piro peteng. Yaumal qiyamati, ingdom dino qiyamah. Jadi besok kesra, raroh ini dalani swarga. Wong senengane dolim. Wala siyama lan apa meneh zulmal ibadi ing mendolimi wong-wong hamba-hambane Allah fa innahu krono sakmene dolim mendolimi orang lain maksudnya hamba-hamba Allah pemenuh hamba-hamba Allah yang menurut kriteria Allah misalnya bagus kok malah mbok dolimi wah wonten to ngene hadis niku man azali waliyan faqad azantuhu bil harb hadis qudsi sapa wonge menyakiti waliku wong sing tak kasih justru disakiti maka aku Allah mengumumkan aku Allah ini akan mengumumkan perang dengan dia dalam arti ora bakal entuk rahmatku ngoten. Nauzubillahi min zalik. Fa innahu krono satune zulmal ibad iku az-zulmu kedzaliman. Allazi la yatruku kang ora bakal ngejarake hu ing alali sapa Allah. Sing prepot iku wong dolim. Ada sebuah buku itu menulis wong sing senengane dolim iku menjelang ajal rekoso. Delalah digawe rekoso karo Gusti Allah lan akeh-akeh diparingi suul khatimah. Nauzubillahi min zalik. Wa qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muflisa satune wong sing bangkrut. Bangkrut ini ngantek rangi popo
min ummati sang umatku iku man wong yakti kang nekani sapa man yaumal qiyamah dinun dunya qiyamah bi hasanatin katsiratin lawan amal-amal bagus sing akeh. Jadi iki wong sing bangkrut iki wong sing nalika arep di hisab kuwi nggawa amal akeh nalika ning donyane. Wayak tilan teko ngono sapa muflis. Wa qad duruba, ale temen wis tau mukul sapa muflis. Hada ing iki. Dadi tau mukul orang yang tidak berhak dipukul. Wa syatama, lan wis apa jenenge ngenyek sapa muflis mau. Hada ing iki. Senengane ngenyek wong, misalnya. Wa gawe sakit hati orang. Wa akhadha, lan jipuk sapa muflis. Malah ada yang bodoh niki. Pokoknya kesalahan pirang-pirang yang bersifat hukuk adamiyah, hak-hak adami. Lah iku mengko wong-wong kuwi mau sing dizalimi iki mau fayak khudu mengko jipuk sapa hada iki wong sing dizalimi sing mau tau dipukul min hasanati sing kebagusan-kebagusane muflis. Kebagusannya di cengklang diketok diwehke karo wong sing dizalimi. Bayangno nek sing dizalimi 100 dicengklong wong 100 entek to ngamal apike entek karena dicengklongi ganggu wong sing dizalimi dizalimi akhirnya kan bangkrut garek tersisa amal eleke amal apike entek. Wahada lan jipuk sapa hada iki wong liya meneh min hasanatihi sang kebagusan-kebagusane. Dadi wong-wong sing dizalimi ku ngetoki kaapiane nggih kabeh kok sesuai dengan kebijakane Gusti Allah. Ngantek terkadang fa infaniat. Ngantek kentekan. Iki ana wong sing dizalimi. Iki ana wong sing dizalimi sing urung iso jipuk kebagusane dekne mau. Mak wis entek soalnya kebagusannya. Ngomong ngene, lagi dijipuk wong 90 kebagusannya wis entek. Padahal sing dizalimi wong 100. Lah sing 10 piye iki? Fa infaniat mengko lamun entek apa hasanatu amal-amal baguse niku wau. Al muflis mau. Ukhila mongko dijipuk apa min sayyiatim amal-amal eleke wong-wong sing dizalimi. Omong aja ana wong 10 wong sing rakomanan ngetok kaapiane. Keelekane wong 10 kuwi nggih. Faturihat moko di dia penjenenge dicemplungake ngono apa sayyiatihim ala sayyiatihi ing atas keelekane muflis. Digabung karo keelekane muflis. Muflis kan duwe keelekan. Terus wong sing bangkrut mau sing dolim. Keelekane dhek niku ditambahi karo keelekane wong-wong sing dizalimi sing kentekan kaapiane dhek niku. Kan tadi yang pertama katakan wong 90 ngetoki kaapiane ngantek entek. Isih ana wong 10 meneh. Sing durung kumanan ngetok kaapiane. Kuwi keelekane wong 10 dibruk kene dhek niku. Jadi terus jomplang atau timbangan amale garek elek tok elek edik ini karo kecampuran elek wong-wong sing dizalimi nak kaya ngoten summa yuqzafu mau diuncalake sapa bi muflis mau finnari ing neraka fa iwa kok ta moko lamun tumiba sapa sira bi zulmi ahadin ing dalem menggalimi seseorang fabadir moga cepet-cepet tau sapa sira bil khuruji kelawan keluar min husain zulmi ahadin bitam kini kelawan memberi kesempatan minal qisasi sanging qisas to balesmu ing kana lamun ana ngono zulm iku minal madzalimi nafsi ya termasuk kezaliman-kezaliman yang bersifat fisik. Kalau kezaliman fisik
Omane kamu tahu ngampleng, yo sampean ben gelem ngapura aku tolong kamplengen ngene kena. Dibalesen aku misalnya begitu. Wa bi talabil ihlali. Kelawan njaluk kehalalan. Mula ono halal bi halal kuwi ngono kuwi. Njaluk kehalalane. Omane kamu ning pondok aku dhisik tau lho. Pas kepepet nanti duit aku ngerti nak nyolong ku haram. Tapi tak pikir waktu ku aku orang nyolong ku are tak balekke. Dikmu 10.000 tak jipuk, tak ngunjajan. Engko nak aku sentuk duit tak balekke ternyata bapakku bangkrut. Ora iso ngirimi. Nah, aku njaluk halale nak iso. Aku ngantek saiki urung iso balekke sing 10.000. Aku dhewe iso bangkrut. Nak kono orang ngalal ke, ya kudu mbok balekke duwite. Ngoten ge. Kudu dibalekke. Fal yastahilla monggo supaya njaluk halal. Sapa wong mau minhu saing akhihi. Sapa man ya, supaya njaluk halal sapa man minhu saing akhihi. Dijalukke halal. Lah anak momo iki ora ngalalke, ya kudu dicaur. Kudu dicaur. Ah, nggih. Qabla ayat ya endum sadurunge yen to teko apa yaumun dina. La dinar ora ana dinar iku maujud pi endum yaum wala dirham lan ora ana dirham. Ku nek kiamat lais. Ning mahsyar lais. Wis ora ana gunane duit. Innama hiyang bisni utawi apa jenenge innama hiyang bisni utawi perkara-perkara sing diurusi yaum mau hari itu perkara-perkara sing diurusi iku al-hasanatu kebagusan amal-amal baik wasayi aturan amal-amal elek pada saat itu tinggal itu tok fa inta azzaro mangkolamun angel alaika ing atase sira apa raddu ba'dil mazalim balekake sebagian kezaliman-kezaliman mau hatta la lam yumkin sing ora mungkin apa raddu ba'dil mazalim bihalin kelan kondisi apapun. Contohnya piye, sing mbok zalimi jebul lunga ning Kalimantan, kamu ora iso ketemu. Ora roh alamate. Piye iki? Waalaika mongko netepana sapa sira? Bisitkil lajai. Kawan tenanan anggone apa jenenge? Balik ilallah taala maring Allah taala. Lem tobat kudu mbok polke. Wal iftiqari lan ngetokake butuh tenan karo Gusti Allah. Wal ittirar lan terpaksa. Fi ayyur dia ing dalem yen to gawe ridho angka sing sira sapa khosmuka musuhmu. Fil iksari kan ngekeh-ngekeh-ngekeh wa bil iksari kan kelawan ngekeh-ngekeh-ngekeh. Liman maring wong dolam ta wis mendolimi sapa sira ing man. Ngekeh-ngekeh bidoa wal istighfar pemene wong mati misalnya. Wong setahu mbok zalimi mati. Kamu ziarahi, kamu dongake. Kamu jaluke ngapura Gusti Allah. Nggih. Kalau itu berkenaan dengan uang, berikan kepada para warisnya. Ngoten nggih. Wis cukup wis alhamdulillahirabbil alamin.